بدني مؤمن أنت إنسان كان دين لسان ألوس ندي كني Kapindo mulia akan ing wektu ini. Sallu ala Nabi Muhammad. Alamate ana soleiku papat badane mumi. Anut ing syariat kang pihin lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Cile uko marang sekulat uko kawe bece kapeng telu ase ing poca cile-cile uko marang sekulat uko kawe bece kapeng papat naman anul ingin muni dati tanggung jawab Kapeng papat naman anut ingin mune dati tanggung jawab orang ngawulane ya Rasulullah salamun alik ya Rabbi Azza diwata Bukan
رحمت العالمين يا أهيل الزوم ديو الكرامي أنا متى أنا صنعيك بطاك فتني مبين أنت إنساني ليه وقت راضي
karomah.